Kurupati ngestina iki bumi kelahiranku. Kurupati ngestina iki bumi wutah gedhiku. Aku tresno karo ngestina. Aku kuwi tresno karo bumi kelahiranku. Sopo sing arep ngidak-idak bumi kelahiranku ajange ning dadane Begawan Bisma sampeyan kulo tanjihaken. Sing ngendika kaya ngoten wau sinten? Sing pendak-pendak ngendika kaya ngoten niku sinten? Jebul kabeh mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Kulo anggap yen to pendhita-pendhita sing ngegungake kautaman jujung marang kejujuran kabeh mau mung lamis cetha bosok atine. Sang merbeng ngeret ning sahanan ingkang merengkan nang sing tasih mring telakan wang kanang mamut jengok
Sakit. Bung, bila ingat wek nomas tu purong bersidung. Tapi nomas tu silat meriwang jatat karo ngosiran tondo kau sisanim di sono. Sono sinabung lang melopis temasu tandur lambeng budu sinantur tutur. Katilo, pulau tulang merap ting barat tiu. Bila si tonggo pomong perang nis koro, karo ngejut tu yang zaman buru. Binarti ta melalu to mangga teka pasaran ing bibito kanggon renggeng pralambang matumpo-tumpo marpa panggung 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 sang purwa ing koto sebab biar dumadining wayang purwa ana ing nggih kang tengah ka dito so purwa iko merang sawi jadi luwih dosa sepuluh purwa arang witan nadan kadhati taing jawa teng kasungga pertolo kawulan ngangkoso arat saksami anggon oraras nanging datan kabdi kini peting dalu manggi hanggi kemularing perut sing astino yang gajah hoyo yang iman benawi yang kuru janggolo sinten ing lenggamar daning makut negari ngastino minongko dadi makutaning bongso ngastino menikoto warnani dosa manana maning sanoto dosa raning sepuluh nama wasmestani julus sanoto Prabu Duryudono ya Prabu Suryudono yang Kendari Suto ya Dastrat Mojo Tripamangsa Kurawa Indra Joko Pitono Joyo Pitono berisah juga dengan lenggama dan yang dampar orang montro-montro simpati ngubodoro yayasan wang batoro kuwiro diwaning kesugihan angin jawanta sinebo sanggeneng poro wadyo bolo kakulo yang poro ngayoko punggawa mbekambir belabar yaya samudro datan potepi liwat datan kantun nganung-nganung tetungguling projo berikino pati hari semuni sang loko begawan duno narpati basukar menengah wonggo datan kantun kadang noto raden karto marmo data sanggeneng yang kikabis dengan rawi pun sang brahmo nengetal kondo sang bhatmur siworo bismo ya sang diwa bruto ya sang jah nawi soto dan juga lalani ngali sanoto Prabu Duryudono mulat rawing sang ya para sepuh para diri mangke datang ke barang amat darah pangandikan anyarengi bende punya mangungkung ini sanoto rasa amat darah pangandikan dan juga mengalui jeneng banget ke sanoto yang ngastro Prabu Duryudono yang dereng kababaring lesan
sangka penganyar pangrenggor mengguri mangken tanpa siring Thank you.
Tom. Barang pun yang gue prapto lu negoro Ngastina ingin wigati. Sak nyatane mau kepingin cuma dong Dawuh timbalan ing putu Prabu Ngastina. Lan sepiro gedene keluputane yang gue ngetal kondo. Pun yang nyuwun pan Ngastina menika nggih. Putu eneng opo ngados boten ibut bila ditegel gansa mangke dinten pasiwakan matari negari Ngastina krono bombong raosing manah kulo suko marwoto suto ingin kulo raosaken bebasan ngati dini kecukurkan mukir sari kalau paning samudra madu sasambunipun kulo pidangan Pak Warto ingin saya itu ada ambil bombong raosing manah ipun ingin wayahe Ngastina Kanjeng Eyang Gusti. Kabar apa putu? Lah kok tadi kabar mau kawowo ngraboso marang penggalih putu Prabu Ngastina. Pekasan putu Prabu nganti supe yen to njeng lenggah sini wopo. Nggih. Kabar pawarto menika kula wawan datusaken jejem tuwin marep tentrem anggen kula nggah dampar ke Prabu Ngastina. Jalaran Pawarto ingkang sampun kula tampi Pandhawa sampun sirna wonten telenging wana Kamyaka. Pandhawa sampun pejah. Pandhawa boten dados klilipipun ingkang wayah pun Duryudana menika ingkang kula Jaka rinten pantaraning dalu. Boten kedhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dewa. Sampun ngantos pinardawa gesangipun para Pandhawa. Cinupetna madaning wana Kamyaka jebul boten kanyana-nyana. Dunganipun Duryudana dipun tampi dening panguwasaning para dewa. Ketitik dinten samangke sampun wonten kabar pawarto bilih para Pandhawa samsa menika kala wau cacahipun 6. Cetha menika parangkanipun para Pandhawa rongkonganipun Pandhawa ingkang sami pejah wonten tepining Tlaga Dewita Kanjeng Eyang. Dadi kanthi dasar sira Putra Prabu nemokake rongkongan menungsa cacah 6 mau mbok tetepake yen to Pandhawa tekaning pati kasinggihan mekaten sadurunge Putu Prabu entuk pawarta yen to Pandhawa tekaning pati ing maturana negara Ngastina langing sepisanan nemokake rongkongan menungsa mau sapa eh sapa Putu Prabu para kaki prasaja ingkang manggihaken inggih menika paman Harya Sengkuni Patih Sengkuni kasinggihan mekaten ingkang nemokake rongkongan menungsa oning tepi ning Tlaga Dewita oning wana Kamyaka mau kasinggihan mekaten apa diwarang aku tak sambung rembug karo Sengkuni kula semanggaken Kanjeng Eyang Suman Patih Sengkuni kula wonten dawuh apa pancen kepara nyata ngendikaning Putu Prabu Ngastina kowe ingkang nemokake rongkongan menungsa ingkang tinumpuk ora tinata ning tepi ning Tlaga Dewita ana ing tengahing wana Kamyaka kasinggihan mekaten
tumulit rongkongan menisuk menika kula klempakaken gunggungipun wonten cacah 6. Lajeng kemunten menika kula anggap yen to menika rongkonganipun Pandhawa ingkang sampun pejah wonten telenging wana Kamyaka. Tumulit kula aturaken dening anak Prabu Ngastina. Dasar mopo kok ngakokake yen to rongkongan menungso mau rongkonganing para Pandhawa? Mergi cacahipun wonten 6. Kok ana 6 dasarmu piye? Gangsal Pandhawa setunggal Dewi Wara Drupadi duk nalika kawon sesukan dadu nderek kabucal wonten telenging wana Kamyaka. Dadi kanthi pawadan yen to Pandhawa 5 tekaning pati lan Wara Drupadi tekaning pati mbok temokake rongkongan menungso cacah 6 terus tok akokake yen to rongkongan Pandhawa. Tok anggep yen to Pandhawa lan Drupadi tekaning pati ngono. Inggih. Kasinggihan mekaten penemban. Kusik to. Lah kok gampang timen nggonmu ngaturake rongkongan menungso tok akokake marang anak Prabu utawa putu Prabu Duryudana yen to kuwi rongkonganing para Pandhawa. Suman, saiki aku tak takon. Yen rumahe rongkongan menungso kuwi mung kari balung. Inggih. Lah saiki aku yen to kowe bisa ngerteni kok kuwi rongkongan Pandhawa kuwi dasarmu apa? Inggih. Karena menika rongkongan. Lah iya. Rongkongan menungso ingkang wujud balung mau kok iso mbok titik yen to kuwi rongkonganing para Pandhawa mau dasarmu apa? Mergi cacahipun 6. Kok 6? Mergi gangsal Wara anu Pandhawa setunggal Wara Drupadi menika dasar kula. Turta nuwun sewu penemban. Nalika dalu kula menika nginceng utawi kula menika lampah dedemitan niti priksa dhateng para Pandhawa sami mesanggrah wonten tepining Tlaga Duwita. Tumunten nalika para enjang kula tuweni namung wonten rongkongan menungsa cacah 6 ingkang tirumpuk mboten tinata wonten telenging Tlaga Duwita. Menika mertandhaaken bilih menika Pandhawa ingkang sedalu mampapan wonten tepining Tlaga Duwita lan sampun dados rongkongan cacah 6 klebet pun Dewi Wara Drupadi. Kusik. Aku saiki tak takon karo kowe kok mung sewengi ing atase Pandhawa tekaning pati suwene mung sewengi kok iso wujud rongkongan. Terus saiki aku tak takon karo kowe sing mangan daginge Pandhawa mau sapa? Inggih. Sing mangan daginge Pandhawa lan Wara Drupadi nganti gusis nganti wujud rongkongan menungso mau sapa? Lan mestine yen to kuwi dipangan para dubriksa, para yaksa, mestine isih ana klepretaning getih ing mapan ana ing kono. Putu Prabu, wonten dawuh. Rongkongan ingkang diaturake Patih Suman mau apa isih ana klepretan wujud getih ingkang tumemplek ana ing balung? Sampun sami mboten tinata, tegesipun ketinggal. Balung menika kala wau sampun dangu mapan wonten ing telenging Tlaga Duwita. Lah saiki cocokno. Suman ngandhakake yen to sewengi niti priksa marang para Pandhawa nggone padha sari nang tepining Tlaga Duwita, tumuli esuk wis nemokake rongkongan cacah 6 yen lumrah kamanungsan wae. Balung-balung mau mesti ana getihe. Mergo lagi umur sewengi. Ning yen nganti balung-balung sing diaturake mau wis umur suwe terus suman crita yen to patine Pandhawa lagi umur sewengi kuwi tegese patihmu kuwi goroh. Inggih. Patihmu kuwi ngapusi. Mung mergo kepengin ketok mula dheweke tumuli golek penduk ingkang wigati entuk pengalembono saka Putu Prabu Ngastina. Sepisan angka loro aku tak matur marang Putu Prabu. Suman kula wonten dawuh rungokno. Inggih. Yen kowe nemokake walu langing para Pandhawa utawa rongkonganing para Pandhawa kuwi janjane upama mati tenan cacahe ora mung 6. Lho, nuwun sewu. Pandhawa gangsal tambah setunggal menika ta gunggunipun 6, mboten kok sedasa. 10 kuwi mergo hitunganku beda karo kowe. Kok benten. Ana ing swasana apa wae, ana ing kahanan apa wae, Pandhawa ku ora nate pisah karo para panakawan. Monggo Pandhawa ditutke Wara Drupadi cacahe ana 6 ditambah panakawan 4 ya kuwi Semar Garing Petruk Bagong. Upama tekaning pati rongkongan menungso mau cacahe ana 10 ora kok 6. Inggih, ora inggih iki rungokno. Inggih ngestakaken dawuh penemban. Dadi apa to sebabe aku tansah mancahi rembugmu sembune? Mergo wit biyen tekan saiki kowe iki mesti atur goroh karo putuku Duryudana. Pamrihmu apa? Supaya kowe entuk pengalembono, supaya kowe entuk pengalembono saka Putu Prabu Ngastina.
barang sing ora nyoto mbok kandhake nyoto, barang sing sak nyatane nyoto nanging mbok kandhake ora nyoto, dandang mbok kandhake kuntul, kuntul mbok kandhake dandang. Mergane apa? Mergane mung kowe kepengin aja nganti kamukten negara Ngastina kuwi keliya. Apa lu rekmu gedhoamu ingkang kaya mengkono mau ora tak ngerteni batis nguni. Aku wis ngerti, aku wis rumangsa kowe mekonah karo wong kono, karo wong kene. Mbok rewangi kowe adu kono adu kene mung kepengin pangkat kelungguhan patih. Yen wis slegdang-slegdreng nyam kamukten dadi patih, kowe iso nginger pemerintahan negara Ngastina. Duryudana sing lungguh dampar ning sing nginger kepemerintahan kowe, rak ngono to. Nggih, mbok menawi leres. Kados ngendikanipun Sang Mahatma Resi Wara Bisma menika mboten cocok. Nyatanipun menapa ingkang kula tindakaken menika kula nuwun sewu, namung supados anak Prabu Ngastina menika tetep dados nalindra ingkang anjayeng bawana. Ning carane aja ngono. Carane aja ngono sengkuni, aja ngesuk-suk marang sanak kadange, ngesuk-suk karo sedulure. Apa mbok anggap sesukan dadu sing mapan ana negara Ngastina mau ora saka pokal gawemu? Yen sing opyok dadu Duryudana ora bakal menang karo Puntadewa. Wis to, ora menang. Ora bakal menang. Najan Puntadewa kae ratu ingkang nganti ditengeri getih putih dening para Brahmana. Nanging Puntadewa kuwi olah nggone sesukan dadu pinter, pinter ngumpuli sapa wae. Ya mergo saka julikmu, ya mergo saka kelakuanmu. Nganti Indra Prasta sak jajane entek. Nganti Drupadi dirang-irang dening Kurawa. Kuwi mergo saka lambemu, kuwi mergo saka gedhoamu sengkune. Apa kowe ora wedi karo pasiksan sing ngenteni kowe ana ing alam baka kana sengkune? Menika rak namung cerita. Perkara kasunyatan lan botenipun lak kula dereng ngertos. Pasiksanipun kados menapa menika kula dereng ngertos. Mila bab menika tinggalipun menggali menika lumiyen-lumiyen kemawon. Nganti Pandhawa nduk buang ning wana Kamiyaka setahun umpetan kuwi merga saka nggonmu melik marang negara Indraprasta. Kok isih kurang nggonmu ngesuk-suk marang katentremaning Pandhawa? Purwati, wonten dawuh. Kabar sing tak tampa yen to Pandhawa tekaning pati kuwi ora bener. Ini mergo saka gaweane Patih Sengkuni. Nuwun sewu, kula gadah seksi penemban. Lho, seksimu sapa? Kula gadah seksi menawi Pandhawa sampun pejah lan rongkonganipun kula panggihaken wonten Telenging Wana Kamiyaka mapan wonten tepining Tlaga Duwita menika kula ngagem seksi. Supados sak mangke atur kula menika pinitados dening anak Prabu Ngastina. Seksimu sapa? Aku tak weruh. Seksimu sapa? Kakang Duna. Pripun dhewe, Pak? Sampeyan seksine nggih Kakang, sampeyan weruh dhewe yen to kula nemok rongkongan menungso, rongkongane Pandhawa wonten tepining Tlaga Duwita. Dek kapan? Kakang Durna. Pripun? Sampeyan dadi seksi kula to? Nggih, seksi bab napa? Patine Pandhawa teng tepining wana Tlaga Duwita. Wana Kamiyaka sampeyan priksa. Oh, nuwun sewu Dek Patih. Menawi dipun dawuh dados seksi kula mboten mawon. Lho. Kok mboten mawon? Mergi nalika semanten panjenengan amung nuduhi wujuding rongkongan menungsa. Nanging dereng kantoran menika para Pandhawa menapa sanes? Menawi kantos menika kala wau sisip dudu para Pandhawa, ateges kula menika nderek dosanipun. Kula menika nanggung dhateng klebetanipun Adipati Harya Sengkuni. Mengaten wonten tembungan ora mangan nangkane nanging gabul pulute. Menika kula ajrih lho, Di. Kula wedi, Di. Mila nuwun sewu menawi perkawis patine para Pandhawa menika panjenengan nak yen akhir menawi menika pejah inggih kula semanggaken ning tumrap kula nek dadekne seksi kula mboten purun. Nuwun sewu. Sampeyan mau rak pun nampa amplop. Amplop napa? Amplop sing rada kandel nalika sampeyan kula tanting dadi seksi sampeyan wis nampani amplop. Amplop niku nuwun sewu lho Kakang Durna. Niku dienggo biaya minangka seksi. Lah. Dados menika kalau mau dipun sogak ta kula. Ketoke nek panjenengan gelem nampa nggih ngonten niku. Oh, Dik Mate nika teng dhuwur lemari amplope. Nek sampeyan ajeng jupuk manjupuk mleh. Anggwe Durna iki mata dhuwiten. Anggwe Durna kuwi pendhita iso disogok. Oh, mboten Dik Mate. Menawi kudu nganggo dhuwit kula kon ngakoni pendhawa tekaning pati, kula wedi menawi kula nampa.
dosane sing gawe jagat. Kula kula nuwun sewu. Nek aja mang jukuk bali, mang jukuk bali teng dhuwur lemari, mengkelo nggo tuku rokok. Nun, mengkelo nggo tuku rokok. Sampeyan dhewe, sak rombongan. Ateneh akeh. Maju Pak, kula mboten ajenggelung ngakoni. Lho, Durnawi kondo ya Pandhawa durung tekaning pati lan ora gelem dadi seksi. Lah kok tuwe adreng, kowe ngeyel yen Pandhawa tekaning pati sampun sakmenika ngaten nggih mawon. Dipun rembako sedalu mubut menika mangke mboten wonten kerampunganipun ing mbaku, kula saged netepaken yen Pandhawa sampun pejah. Sak mangke Ngastina mboten wonten ingkang wonten ngucik keprabunipun anak Prabu Ngastina. Yo sak karepmu ning titen-titenan. Aku netepake yen Pandhawa isih urip, monggo anggenipun badhe mestani. Wonten pirembagan menika bedaning pemanggih menika mujudaken satu nggilih kaendahan. Mila panjenengan ndakwa yen Pandhawa tasih gesang nggih monggo ning kula netepake nek Pandhawa sampun duwe pejah perembahan. Sejem jroning pasewakan wadogong tanpa sapa kaprapan dening Sang Nalindra Tama ing sidhem adaning pasewakan agung. Nalika semanten kodhong enggalih nuting Astina Prabu Duryudana. Batas sakoning mangke gedhering Jawi. Apa to kang dadi darunane? Ora ana mancan wong kangge gajah medha saka pantilan. Kejawi namung wonten satu nggiling Kalindra ingkang saking tratah sabrang ing mantun miyak sanggering ing sampeyan gantung sibo. Minggah madaning Datraya nyerpepeh, nyerpepeh pindha sata matarangan.
Pisan menika ngawuningani mugi keparengane bali menapa wigatosipun dene sowan ngabiyantara anak Prabu Ngastina Baban Lenggah Prayogi kula nomen nggih kisana aja kira ingsun tumambuk yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh kisana Nalindra saka Mendilan sapa jejuluke nuwun sewu pun amit pasang Kalimantapi tinebene ing lodone dumawaing tawang tua siluwun menapa paduka pangling kalian kula. Menawi paduka pangling kalian jasa kula kula menika wingking saking garing Trigarta ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Susarman. Inggih Prabu Susarma. Prabu Susarman. Ya Prabu Susarma kasinggihan mengaten. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa ora liwat pangestu kula tambanana. Kula pundi kanggo jimat paripih dayana ning kasandhusan. Migatine apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan. Iki wale-wale menapa? Estunipun sowan kula menika namung mbocakaken dhateng pawarta ingkang sampun semebar warata saindenging jagat. Bilih negari ingkang wiyar piyambak, negari ingkang ageng tur inggih agung. Mriku mboten saes namung kejawi negari Ngastina. Tumunten kadarang-darang saking negari Trigarta kula menika nanjiaken. Sarang kula dumugi wonten negari Ngastina jebul pinanggipun leres negari ingkang ageng tur inggih agung menika mboten wonten sanes kejawi namung negari Ngastina nyatanipun sarang kula dumugi wonten negari Ngastina kula nyawang praja Ngastina menika sajeg jumlek selanipun gesang kula menika dereng nate pinanggih kaliyan negari ingkang asri lan endahipun kados mekaten kejawi namung negari Ngastina matur nuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun
ingin kula aturaken menika mboten ateges kula menika kepengin menapa-menapa nanging menika nyatanipun kados mekaten ingkang kula semerapi. Langkung-langkung sareng kula mlebet wonten kedhaton negari Ngastina, sinumrawi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun biyo-biyo. Ngastina menika sampun mboten kekirangan menapa kemawon. Negarane jembar sing dadi ratu dasari Nalindra gagah pideksa godhek wok simbar jojo pantes lamun panjenengan menika minangka dados pengayomanipun para kawula sak projeng Ngastina. Ya. Tumunten sak mangke wonten petangan-petangan nalika semanten kula menika mireng ujaripun para kawula. Wonten ingkang sami ngraosi Ngastina menika kalah ya ditanding kalian Wirata. Semanten ugi wonten pirangan kawula ingkang sami nyebat yen Wirata kuwi kalah ya ditanding karo negara Ngastina. Mula kana ingkang sami nyebat yen tong Ngastina lan Wirata menika irip-irip bandinga pilio ing samukawis berkawis ya agung ya ageng negarane. Nanging sareng kula nyatakaken wonten negari Ngastina jebul pinanggipun Wirata menika mboten wonten sapra sekawanipun negari Ngastina. Nuwun sewu. Kula matur mekaten yen ditraju babakan jembar kula pitados sami-sami jembaripun. Yen ditraju babakan kesugihan mbok menawi Ngastina ugi mboten kawon kaliyan negari Wirata. Semanten ugi Wirata mboten kawon kaliyan negari Ngastina. Nanging nuwun sewu. Menawi ditraju babakan nalindranipun menika paribasanipun bumi kaliyan langit. Paduka Nalindra muda dasari gagah pideksa Wirata menika nalindranipun sampun laduk yuswa. Tur ngibaratipun gare Wirata menika upaminipun singa menika sampun boten gadahi siung. Sampun boten gadahi kegiatan amargi setanipun mati kencol rupa rupa kencol lan raja mala ing menika dados cagak tuwaing Nalindra Wirata sakmangke sampun pejah. Sakmangke sampun boten wonten. Ateges Wirata menika paribasanipun upaminipun wujud wujud reca menika sirahipun saking emas, awakipun saking tembaga, nanging sukunipun saking lempung. Menawi rubuh sak wanci-wanci mboten badhe kangelan. Yo. Menawi kula dados Nalindra Ngastina, nuwun sewu sinuwun. Menawi kula menika dados Nalindra Ngastina. Aja nganti kawibawan kuncaning asma Nalindra Ngastina dipun sameni utawi dipun padani dhateng Nalindra liyan praja. Kados ingkang dados raosanipun para kawula ingkang kula aturaken. Menawi kula dadi cara Nalindra Ngastina upami kula menika dadi ratu Ngastina, Wirata sampun kula blengket. Wirata sampun kula bedah. Ngastina lan Wirata dados tunggal, menawi dados tunggal, jagat menika mboten wonten ingkang ngimbangi dhateng negari Ngastina. Jagat menika sampun mboten wonten ingkang ngimbangi dhateng negari Ngastina kejawi namung kayangan. Kejawi namung kayangan. Menapa mboten moncer? Panjenengan ratu muda saged amblengket bedah negari Wirata, ratu ingkang sampun laduk yuswa. Kula nuwun sewu. Mlai paduka ndadek kreket karket ngados mekaten, kula menika mboten namung udu dhateng atur kula, nanging kula ugi udu dhateng para prajurit. Paduka kula aturi anggebak negari Wirata saking wingking, kula badhe anggebak negari Wirata saking ajeng. Sinuwun. Menawi ngajeng lan wingking dipun gepuk Wirata menika mboten ngantos sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Wirata tentu dados kukupanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ya jagat pangestu ngoro awan wonten dawuh sare kula petang-petang jebul resna basa diaturke Prabu Susarman. Kula piyambak ugi matuk, kula piyambak ugi katuk Prabu Susarman wonten dawuh sinuwun. Apa ingkang dadi iga pertikelmu panjenengan ingsun nayogyani estu sinuwun. Yo tenan kalah-kalah menawi ngaten ateges sak mangke kula badhe nuwun menika sampun kula aturaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula mboten namung udu swara nanging kula ugi badhe udu tenaga. Prajurit Trigarta badhe kula kepiyaken mangke menawi kula sampun
lumajeng anggepuk perang negari Wirada. Paduka kula aturi ngepiaken para wadya bolo ngepuk perang negari Wirada saking wingking ngarep mburi diterjang. Kula kinten Ratu Wirada mboten badhe saged suwala tartemtu Wirada badhe wedhah. Matsopati badhe wonten kukupanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti nyuwun pamit. Madal pasaran ngetapakan prawadya bolo dioji sing hati-hati aja kaya bocah cilik Prabu Susarman. Pomoto sira kula putra Prabu kuwi bakal ngelar jajan. Mestine kuwi dadi kewajibaning Nalindra bedah negara mboyong putri Bonto Ratu. Saben Nalindra diwenangake bedah marang negara liyan supaya iso ngelar jajan kuwi wajibing Nalindra. Nanging ana pernatan kudu nganggo layang penantang. Aja nganti tumindake mung ora sak mesine. Wirada kok bedah kuwi kekarepaning Putu Prabu sumangga ning ngaturna layang penantang marang Ratu Wirada Prabu Matsopati. Aja diarani wong Astina kuwi jireh getih wedi mati ngatasing gepak perang negara ing Wirada tanpa nganggo layang penantang. Pamanarya kados pundi? Rupa kedah ginakaken layang penantang. Nuwun sewu, kula pikir-pikir kok kaya nganti sobat ambiar. Dadak nganggo layang pelayangan barang. Ingin layang-layangan itu kajengipun Didi Kempot. Dik Pate, omongan sing apik. Oh, Pate kok omongan itu cerbung sampai naik dewe. Sampian nganggu sandangan yora Pate apik ngonten kok. Sandangan ini Begawan Durna kok kaya pelangi. Ya men, niki karang yo kaya ngene kok malah mati nyesak arepe dewe. Nggih, Kakang Durna menawi cara kula mboten sah nganggo layang penantang. Gunane apa nggunakake layang penantang nek kono wis tata-tata mangke menawi malah kula lan panjenengan kawon mangke rak malah mirang-mirangaken. Nggih, Kanjeng Hyang. Kula mboten ginakaken layang penantang, yen ngono disengguh Ratu Ngastina kuwi jireh getih wedi mati. Kanjengipun mboten dados menapa. Samriko kantun paduka Kanjeng Hyang. Kula badhe nyuwun priksa, kowe arep njaluk utawa nyuwun priksa apa? Kanjeng Hyang menika merangkul negari Gestira kados menapa? Lho, iki bumi wutah getihku, Kurupati. Iki bumi kelahiranku. Mestine wae aku bakal mbelani negara Ngastina, menawi paduka badhe mbelani negari Ngastina kedahipun sak mangke kersa nderek utawi ngrawuhi madaning peperangan negari Wirada anggenipun badhe kula bedah. Yen perkara aku melu perang kuwi kosek, mergo kowe ora gelem gunakake layang penantang. Yen to aku melu perang dikira aku ku wong tuwa ing ora kandhan-kandhan marang Putu Prabu. Nek ngoten sampeyan ning ngandhake tresna karo Ngastina kabeh mau wong kandhang ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Hyang Bisma mendak-mendak rawuh wonten negari Ngastina ngendikake, Kurupati, Ngastina iki bumi kelahiranku. Kurupati, Ngastina iki bumi wutah gedhehku. Aku tresna karo Ngastina. Aku kuwi tresna karo bumi kelahiranku. Sopo sing arep ngidak-idak bumi kelahiranku ajange ning dadane Begawan Bisma sampeyan kula tanjihaken. Sing ngendika kaya ngoten wau sinten? Sing pendak-pendak ngendika kaya ngoten niku sinten? Jebul kabeh mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula anggap yen to pendhita-pendhita sing ngegungake kautaman junjung marang kejujuran kabeh mau mung lamis cetha bosok atine. Tunggul, wila dalah, Kurupati, Kurupati. Lah kok landep suaramu nganti natoni marang ati ning Begawan Bisma ya. Ning aku jejering wong tuwa aja nganti aku nuruti marang bramanti aku. Wekasan ndak ora prayoga. Tak tutke nggonmu maju perang ana ing pabaratan. Ning aku janji
aku melu ana ing negara Wirata ning aku ora bakal nggunakake gendewaku, ora bakal nggunakake jemparingku. Aku mung kepengin nonton kaya ngowo kekuatane putu-putuku Kurawa. Dah negara Wirata kula semanggaken. Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kula trisagah majeng peperangan wonten ing negari Wirata. Oh, inggih ngestaken dawuh. Mboten badhe serak nggih kula badhe mastuti dawuh Sabda Tama Paduka anak Prabu Ngestina. Kakang Prabu Karna, kula inggih badhe menengko dados senopati ngrabasa tiyang-tiyang Wirata. Matur sembahan wonten pamindhan Paman Arya. Wonten dawuh. Budhal kang padha sibuk jeneng ingsun kundur kedhaton. Cawisna titiyaning ingsun Yai Pamuk. Lan godo kula kula ugi badhe tedhak wonten ing peperangan negari Wirata. Inggih, ngestaken dawuh Paduka anak Prabu Ngestina. Kyanana kula madhal pasilan Kartomarmo wonten timbalan. Budhal kang padha sepuh ingsun kundur kedhaton kula nuwun para madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatine maranggilan. Salajengipun kundur kedhaton jlok saking dampar kula nyambit gambaran Gading. Kadhiraken sangganing perlombaan cedhi manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaran ing Prabu. Kawis dengan saking mandra tindak nyosina Ranata. Lamun katinon saking mandra kaya tansah sesanti kamulyane. Thank you.
satriku mulung mangrembak ing wadya kordo kurore kagiri-kiri ronang kono magawe gelar orang kono magawe gelar ira wang wang ladal ya jagat maestu ngoro wayang tur jagat kanggo kula wonten timbalan ing adawu paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Wirata ujaring akeh kang padha nyebutake ingkang dadi jalaran patine adiku sakloron ya kuwi Kencakarupa lan Reka Penca apa dene Raja Mala apa pancen kepara nyata ingkang gawe pepati mau tanana liya kejo bamung bojone abdining si Utari kang wujud gandarwa ya kuwi abdining si Utari ingkang aran Salindri kasinggihan pekaten sinuwun malah sak mangke pun Salindri menika ingkang sampun kula harapaken ngersa paduka Gusti kula sanata ing Wirata iki ingkang aran Salindri inggih kasinggihan pekaten Salindri wonten paring dawuh sinuwun keluputan ingkang mbok lakoni ning praja ing Wirata ingkang satemene dilakoni dening bojomu ingkang ngasipat gandarwa monggo ora jamak lumrah ing ngatasi panjenengan ingsun kuwi titahing ubathara ingkang wujud manungsa lan Wirata kene duwe pernatan hukum sapa wae ingkang keluputan tumrap negara kudu pinatrapan denda ingkang sabobot lawan keluputane gandeng ingkang luput mau bojomu kang ngasipat gandarwa mula ora aneh yen to tumibaning paukuman tangon liya kejo bambung marang kowe Salindri mula wis tak tetepake lamun dina samengko pranatan negara Wirata pradata adil negara Wirata gandeng bojomu utang pati kelawan adiku sakloron Kencakarupa lan Rupa Kenca mula wis ditetepake dening pradata adil dina samengko ingkang kudu gumanti sarta nyuli marang paukumaning bojomu ya kuwi kowe lan sumurupa yen to dina samengko kowe bakal dihukum pati ning negara Wirata Salindri sela ternyata ini pun menikah sampun gak tetepaken dining paduka Gusti kula ing Wirata namung kula nuwun sewu sinuwun menapa dipun keparengaken kula sak mangke nyuwun inah sawetawis wektu piye krana kula menika kejawen nderekaken Gusti kula ingkang sinuwun Dewi Utari leladi dhateng pun Dewi Utari kula menika ugi nggadahi pakaryan sade lisah wangi dhateng rencang-rencang sabarakan kula monggo sawetawis kathah rencang-rencang kula ingkang sami tumbas utawi ginakaken sadean kula monggo dereng sami lunas sanggenipun bayar dhateng ingkang abdipun Salindri kula dinten sak mangke wonten suka lelaning penggale paduka mbok menen mulung ing penggale paduka paring wekdal mboten ketang namung setunggal dinten utawi kalih dinten supados sak mangke pejah kula mboten nilar pangraos singkang mboten sae mindhak nyandung ngrimpet dhateng lampah kula anggenipun badhe sowan ngersanipun Gusti Diwoji dadi kowe njaluk wektu inggih kasinggihan mekaten yo tak paringi wektu. Nah yen to wis rampung pakaryanmu nggon pun nagi utang karo kanca-kanca sabarakanmu ingkang padha tuku lenga wangi ingkang mbok adol ana ing negara Wirata. Tumuli kowe ngadhep marang Prabu Matswapati ingsun pribadi ingkang dawuh. Kelawan ingkang wis netepi marang kewajiban kudu menehi hukum pati marang Sira Salindri. Mboten langkung namung ngestaken dawuh paduka Gusti kula Sang Nata lan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun keparing wekdal dhateng kula sinuwun biak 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 biak
kurdos rumah bangga wakut kati nyoma bukyati rawang-wang pongong wakut kati nyoma bukyat pong Patih Nirbito kasinggan mekaten diuji melayu-melayu tanpa ini barang sewan nolong kedatu negara Wirodo nomi gati opo bagian datus ini ngawiningan nalika semanten ini ngabdi kepatian dijagi wonten tapel wates negari Wirodo nanging dumadaan katingal rantak-rantak lampahing perjurit sarang mulus titik aken inggih menika duwaja utawi gendero inggih kumalebet mboten sanes namung gendero saking negaring Trigarto katingal Prabu Susarman lan Prabu Susarmo inggih Prabu Susarmo anggenipun nganguwuh-uwuh nedyam blengket utawi bedah negari Wirodo lan anyu bari dateng paduka Gusti kula sanut ing Wirodo nedya ambedah projeng Wirodo Gusti monggo mugi antados ning penggalian paduka Gusti kula ing njenengan weh lalah jagat dewa badra jagat pangestu ngora weh lalah kok dadi Susarman Susarmo sajake durung kapok dirang-irang ning negara Wirodo Nirbito wonten timbalan rakiten kereta perang Ojono sapa sapa ing mapakir daning Susarman kejawana panjenengan ingsun aku dhewe ing bakal glandhang sirahe Prabu Susarman parang ning para wadyabala mandheka to lawan bindi poso tambur miang suling wektu kasi panyura wancine katung kagatrani sanes para wasing pagelaran nang pecing kepite Panden talutak ong miang suling pepanden talutak ong iki kanca mandek iki kanca ati-ati katon ngarep iki prajurit saka negara ing Wirata
sajai panjang wis ngerti marang laku ning perjurit Rigarto wis wadah samapto ing gati sawi geng diri ya konco hati-hati ing hati-hati sing gawa panamburi dhewe sing gawa tumbak pedang arep ayu konco ditoto toto iki konco iki ana bendera sajai saka negara Rigarto iki sapa dadi sejuk ngajurit aku minangka dadi pangareping perjurit saka negara Wirata ora memper ing atase maju perang bakal bedah negara Wirata lha kok dadi ora ngaturake layang penantang warang Nalindra Ngrodha Gustiku Prabu Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsumati ora sang datang nganggo layang penantang sing baku dina iki kudu iso mbonto Ratu Wirata Gus bura-buraban suaramu sakepenake dhewe nggonmu ngrasani marang Nalindra Ngrodha ayo langkah ana dhisik bathange prajurit iki yen iso nglangkahi bathange prajurit keduga kowe bakal nggawa marang Sinuwun Prabu ing Wirata dadi bandaning wong Trikarta. Ah, ayo nek pancen wani maju, kowe sing maju. Ora minggat ngarep aku krocok gaman. Lawan kene margane patimu. Wah, sabet pedang kene. Hei, kaya batu tawur. Mundur krombyang. Wah, ciloko. Waduh, mati aku ngarep dhewe malah ketoke. Arep mbabati wong Wirata malah tanganku kena pedang iki kiwir-kiwir iki. Waduh, mati aku jos iki kempolku kesabet pedang. Sikilku mepedhot. Aduh, mati aku. Aduh, iki kok wetengku kecocok tumbak. Mati aku, walah iki bokoku kena panahi kancaku dhewe. Malah ngrekoso iki. Aduh. Kena ngopo kuwi? Wetengku lara, aduh. Kena ngopo? Kesabet tumbak. Ning ora pas nggon landhep, pas nggon gagange, aduh yung. Malah biru ora karo-karuan. Aduh, pundakku timpal. Anyo. Irungku kenyak met nyangan ya layang wamengan menduk cek. Aduh cilaka iki. Ngopo rekku ilang? Ngobong dasmu iki wae. Aja nesu iki kok. Kowe iki ya penguripanku rekku ilang tenan kok. Banjur nesu ora. Walah wis jan iki piye iki kanane kaya ngene. Sikilku ora iso nggo mlaku iki piye iki. Kowe ngopo tak keplak lho kowe? Aduh. Ngopo? Ndasku ilang. Sik to. Ndas ilang kok iso omong. Ndas ngisor. Ilang. Kena apa? Lek arep nglebokke pedang nang sarunge malah ngiris nggon aku. Aduh, iki kok dadi wagu. Sawang kok ora ono ndas. Engko diperban. Wis ora iso iki. Cilaka aduh kanca mundur matur Prabu Susarman matur. Mundur. Durgandono Prabu Matsuwati menungso licik kowe ngepuk perang negara Wirata tanpa nganggo layang penantang ayo apa mbok kira aku wong jireh getih wedi mati arpa wis tuwek keklek jambuluwanen ning Matsuwati wis sinambiran pakaryan nangka dadi makutaning bangsa ing Wirata
ora bakal aku ngiklasake negaraku dadi regemananing Prabu Susarman menungso sing dapure kaya kowe babo babo. Ayo kowe ngelokno sak elek-elekmu marang aku ning dina iki kelakon penjangkaku. Kowe mbiyen Digdaya Wirata mbiyen persasat ora ana sing wani nekani negara Wirata. Ora ana sing wani bakal bedah. Aja kok bedah ngrasani wae ora wani. Ning saiki kowe wis ora duwe kekuatan. Ngibarate kowe singa sing wis sompong, kowe ora galak. Mergo adimu loro telu. Raja Mala kencoko rupa-rupa kenco wis tekaning pati. Kowe wis ora duwe kekuatan, kowe wis ora duwe kadigdayan. Dina samangka Susarman keduka, bedah negara Wirata, tak blengket marang negara Trigarta, pecah ndasmu. Susarmo aku jombok irang-irang ning ngarepe kawulaku. Aku jombok isin-isin ning ngarepe kula wargaku. Ayo Gage. Mustiya Pusaka Patenana Nalindra ing Wirata. Piye? Patenana Nalindra ing Wirata. Piye? Kowe kon mateni ya, hm? Kowe kon mateni. Kepenak men kowe ra kelingan dun nalika aku pengin lamar karo anakmu Tari. Aku dierang-erang, aku disini-sini karo kencoro rupa-rupa kencolan Raja Mala. Mergo aku kalah perang. Nalika semono kowe gedhangkrang sila tumpang ning dhuwur dampar klecang-klecem cangkemmu. Sajae seneng nyumurupi wiranging Prabu Susarma ing Trigarta. Nalika semono kowe wis ngaku kalah ning kowe licik dina iki bareng senopatiku wis ora ana. Kowe ngepuk perang negara ing Wirata pancen sak sengaja. Pancen sak sengaja areng apa kowe? Hmm? Wong perang ku ora meng nganggo akal, ning nganggo akal. Wong perang ku ora meng nganggo kekuatan, ning nganggo pikiran. Saiki kowe areng apa? Kowe wis ora bakal iso selak. Wirata bedah anakmu Tari dadi kukupanku. Aku Patenana, pancen arep tak pateni ora bakal tak gawe macak. Iya, aku Patenana. Yen pancen aku arep mbok pateni aja mbok irang-irang kaya ngene. Aja mbok isin-isin kaya ngene. Durgandana. Kreta ngarep kaya ning alun-alun bakal dadi pancatan nggonku bakal mirangke karo kowe ning ngareping kawulamu. Men padha weruh. Yen to kawula Wirata kabeh padha ngeyuk marang ratu ing wis ringkeh, ratu ing surandhe kekuatan. Ratu ing surandhe kadigdayan gunane apa do ngeyuk marang ratu sing wis pepes bayu kang tapis ora ndek kekuatan. Tak bondo tanganmu, tak talekke ana ing rodane kereta. Kowe tak seret mubeng negaramu ben disorai kawulamu kowe Durgandana. Sabato. Apa anggap aku arep mateni kowe? Tak suduk dadamu aku pusakaku mesti tekaning pati. Ning kowe ora bakal ngrasake sastra wirang sing wis tau tak lakoni. Hm? Kaya ngapa wirange Prabu Susarman dierang-erang karo adhimu saiki wis modar kabeh. Kowe sing kudu nanggung perkarane. Kowe kudu sing nanggung perkarane wirange Prabu Sarma. Aku sing bakal ngusiri kreta. Kowe tak tarik tak seret. Men padha karo kawulamu
yen ratune iki ratu ringkeh, ratune iki ratu randhek kadek dayan bar. Sang kondo omong dosang kondo wastrat mojo lengleng lalu mangulati omong yai pun kakang ingkang prapto ojo dadi kageting atimu Dimas yo Unto Dewa kakangku. Iya Yayi. Ana apa? Sumengko nggonmu rawuh ana ing pejagalan. Kowe tumuju ana ing arepaning balawa ana wigati apa? Dimas, aku tak matur ngersaning Si Adi ya Yayi. Yo. Dina iki Si Adi lan pun kakang nggone sesinglon tanpa rungo bakal kadenangan. Sebab apa? Wirata dino samengko kaya ancik-ancik pucuk ingeri lirik biembar paring dawungono tekane prajurit soko ing Trigarto ing kapandikan Prabu Susarman ngamuk punggung Suratamto honir boyo nirwikoro nganti dadi dukaning sinun Prabu Durgandono tumuli oraku wawo ngampah marang mubal babaling karepson sinuwun Prabu Matsopati ingkang wis kladuk yuswa tumuli manjing ana ing peperangan nanging sepira ta kekuwataning Nalindra ingkang wis kladuk umur ora nganti gantalan telung kedheping paningal wis kapikut dening Prabu Susarman ing Trigarta Balawa apa yen Si Adi weruh mestine bakal miris sinuwun Prabu Wirata ditalekake ana ing kereta tumuli kereta dibandhangake mubeng alun-alun negara ing Wirata sinuwun Prabu Matswapati dadi suraning para kawula sak negoring Wirata banget-banget nggone ngirang-irang marang sinuwun Prabu ing Durgandana mula pun kakang tumuli mlayu ana ing pejagalan mung matur lawan Dimas Balawa yayi aku njaluk
Siadi nulungono marang Prabu Matswapati ing Wirata. Siadi manjing ing peperangan Susarman Patenono. Aku tak takon karo kowe. Iya. Aku nang kene gawe aku apa? Siadi mapan ing pejagalan tukang jagal kebo sapi. Apa pantes apa member? Yen nganti aku nantang karo Prabu Susarman, aku merebut marang Prabu Durgandono. Ya to yen nganti ora ana ing padha ngerti, yen nganti ana ing ngerti. Lan padha takon-takon ing atase mung wong pejagalan. Kok pinter nggone olah kridaning peperangan. Tumuli padha duwe rasa cubriya yen pancen kateman padha cubriya. Pokasan padha dakwa yen to aku Wibrata Sena. Yen nganti kawanguran dening Kurawa tan murung aku nglakoni 12 taun paukuman setahun buangan dadi menungso sing padha dedeple ning negara liya. Kurang marem atimu. Kurang marem rasamu Puntadewa. Anane aku kaya ngene, Janaka kembar padha kaya ngene. Mrumangsanana kabeh mau saka pokal gawemu. Kabeh mau saka niat jahatmu nggon ngladeni karo si Duryudana ulah sesukan dadu. Sadurunge biyen aku wis elek-elek karo mbarep kakangku ora sah nuruti karepe Kurawa. Nek kowe brung datanpa petuk wekasan kamprung Indraprasta. Sak isen-isene, sak titiane nganti bojomu dhewe mbok totoake. Wah, isih kurang marem kanggo nyiksa karo adi-adimu. Isih kurang marem kanggo gawe lakon tumrap adi-adimu. Wah. Kok kaya ngono mbarep kakangku sing tak deng-deng sing tak anggap wong tuaku. Jebul tinemune kowe ringkeh ing petung, kowe ora iso gelar ora iso gulung. Ben dilakoni Ratu Wirata arep bedah negarane yo ben arep kaya ngopo kanane Wirata yo ben kuwi tutup perkarane Balawa ing pejagalan. Mugi paduka kepareng ngamirsani ana dhateng kawontenan kula. Balawa Bratasena. Lah kok jebul landhep ucapmu natoni marang penggalihing wong tuwa. Ora ngira babar pisan ingkang niatku mung kepengin gawe wilujenging negara ing Wirata malah ning kene aku diunek-unekke karo adiku lanang. Bratasena nek mestine kowe mbiyen ora gelem melu pun kakang ya ora meksa. Arjuna nalika semana yen ora gelem melu pun kakang aku ya ora meksa nanging aku tak takon karo kowe. Nalika semana pun kakang arep mangkat sesukan dadu tumuli Dimas takon supaya keri nanging si Adi ora gelem. Jarene Pandhawa kuwi antigo sak petarangan siji pecah kabeh ngrasakake siji mukti kabeh melu ngrasakake. Wit terong ingkang sakuwit yen to ubah kabeh melu ngrasakake yen to mati kabeh uga melu ngrasakake. Ucapmu mau tak bundheli ning penggalihing pun kakang. Nanging saiki lah kok kowe ngundha mana Bratasena? Ya aku ngerti yen to nggonmu nglakoni buangan lan dadi wong urip alasan 12 taun mau ora ikhlas ora apa-apa. Yayi pun kakang tetep ngaturake panuwun dene si Adi tetep nglakoni paukuman sak mestine kaya ingkang diucapake dening Kurawa. Nanging mbok yo aja banget-banget mbonmu ngucap kaya ngono marang pun kakang. Pun kakang rumangsa yen to pun kakang ki cubluk tuna ing nalar cingkranging budi. Aku kuwi ratu sing bodho. Kena ngapa nalika klakon babat Wanamarta mbiyen si Adi ora nembung dadi ratu nanging si Adi pasrah yen to negara bakal mbok paringake marang pun kakang. Bareng saiki ana lakon kaya ngene si Adi ngundhamana Werkudara Bratasena. Ucapmu tak tampa kanthi lega-legawane ati. Aku sing maju ana ing peperangan tak rebute Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati.
mengkoyen nganti aku gone singit dan kawanguran dinding Kurawa tak suwun ke ngapura adiku papa tojo melu paukuman sing melu pauku sing nglakoni paukuman aku wae mergo mesti bakal ndak lakoni kanthi ikhlas kanthi cara aku dihukum 12 taun mbok menawa saya cedhak nggonku cecaketan kelawan Kanjeng Rama Prabu Pandhu saya raket karo Kanjeng Ibu Madrim kuwi lho kapek sing tak gayuh tinimbang aku urip ana ing ngelampadeng ngrangkani adi-adiku papat ning adiku papat jebul gone setya bekti karo aku ora lair batin pendak-pendak ana lakon ngundhamana Rama Prabu Pandhu mugi kepareng paduka kula ati tedhak wonten ing jana loka kula aturi nganti ingkang putra Pambayon sowan wonten ing kayuwangan wis aja diteruske akhire kowe kerasani Bapa Pandhu aku keloro-loro ora popo yayi wis nyatane pancen kaya ngono kelakone wis aja mbok teruske aku njaluk ngapura ucapku mau ora lahir batin upama lahir batin ya ora popo ora lahir batin aku tak njaluk amit maju ngrebut Prabu Durgandana aja nek kowe mati aku ya melu mati aku tak sing menyang nendi menyang pasar menyang peperangan ya wis nek pancen arep mangkat gek mangkat mengko selak telat wah ojo ngecul wah nangis kok ngecul lha wong aku nek krungu si Adi nangis ki rasane kaya arep guyu pancen yo bener aku dhewe jare ora kepengin nangis nek weruhku nangis aku bisa dikeloro-loro kok malah cilik suarane ngati-ati Dimas Bratasena iya aja kaya bocah iki Ji Bandung Bondowoso wungkal bener. Pangandhep-andhep tilaranipun ingkang paman satra ing mandira jajar Raden Gandamana. Nalika semanten tanah ingkang pinindeng kejawen mung kreta ingkang kinarya anglarak nalindring wirata Prabu Matswati. Suku tengen den balangake. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit nalika semanten jawahi. Ngejloki kreta ingkang tinitian nalindra Prabu Susarman. Prabu Susarman pecah remuk sak kretane kaget kaduraken sangya para kawula negaring wirada kulitmu mesti nek ku ngrasake lara Durgandana kowe ngrasake lara
mau mergo kowe isin karo kawulan wekasan kowe ora sambat. Mung mergo kowe isin karo kawulan. Ayo. Susah manangku paten ono. Aku ora bakal wegah yen mung mbok pateni. Yen pancen rasa maremmu, kowe kudu mateni marang nalindring wirata aku paten ono. Mesthi tak pateni. Mesthi tak pateni. Ning ngenteni wahyaning mangsa kala. Katon lurgin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur ing buten panglik pepunden kulo Gusti Raden Utara ingkang merpeki dateng jasa kulo ora nolo ojo kegeden rumangsa. Dini aku merpeki kelawan kowe ngatasi kowe derajati ngamung batur kowe iki ming pono kawan kowe juru langen toyo tekesi kowe abdi ingkeng mulang juget marang poro abdi negoreng wiroto nanging sayek dini laku iki bakal manjing ning kaputren negoreng wiroto liripun menopo dini paduka paring dawuh mengaten Raden menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun mriksa danolo unen timbalan ing mesine ki ora cawe-cawe perkara iki jer derajatmu lan derajatku kuwi beda. Aku putra Nalindra ing Wirata dene ku ming abdi kowe iki ming batur ora usah dadak kowe takon perkara iki. Mun sewu Raden menawi dipun keparengaken mbok inggih paduka wonten suka lilaning penggali paringa dawuh dhateng jasad kula mbok menawi mangke kula mboten ketang sekedhik saged atur waluyan dhateng jengandika Raden. Pradolo praptako ning keputren sayekti mung bakal kepingin boyong kelawan ya kuwi si utari adiku ingkang wigati bakal ndak jak manding telenging wana aja nganti utari dadi putri boyongan sabab dina iki tanpa kanthi kanyono-nyono saka ing alun-alun pepungkuran katon laku ning perjurit ingkang pindhane kaya alun gegulungan ing nedya ngrabasa negara Wirata. Mula tinimbangane aku mati kodhok tegese mati tanpa guna nerajang prajurit saka negara mbuh aku ora ngerti halu wong adiku si utari tak kanthi manjing telenging alas sing wigati aku iso nyelametake lawan adiku si utari Wirahatnolo. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lirikin sanging risang mawe gandrung nyuwun pangapun ten Raden menawi paripakso kula kedah nyandhet dhateng tindak paduka setunggal mesinipun paduka menika nggadahi raos lingsem ing ngatasipun Raden Utara menika putra Nalindring Wirata. Monggo nyatanipun ingkang rama menika sampun keladuk yuswa. Jejeg lan adeging praja Wirata menika gumantung wonten paduka Raden Utara lan para putra sanesipun. Nanging iman temen ing atasipun paduka sumerep lampahing mengsa ingkang badhe ngrabasa negara Wirata teka paduka badhe tinggal gelanggang colong playu. Menapa paduka mboten kemutan bilih satriyaning praja Wirata menika sampun dipun sumpah.
kedah wantun angrung kepi bumi wutah getipun paduka Raden Utara inggih menika negari Wirata. Menawi ngantos putra Nalindra Wirata kados mekaten nyuwun sewu badhe tinggal glanggang colong mlayu. Menawi ngaten boten wonten ginanipun anggen paduka dipun sumpah dening Kang Rama lan paduka dipun sumpah minangka dados jiwaning prajurit ingkang sagah depani negaring Wirata. Duh Raden menapa paduka boten lingsem pinaya ing para kawula cinacating dening para kawula sak negaring Wirata ing atasipun putra ing Wirata jebul wujudipun satriya ingkang jireh getih wedi mati. Eh Pranala, lagi bi manus maning jajalan lah kok jebul nyerweteh ucapmu kaya jawaton bisa mumus kaya jawaton bisa ngucap prajurit ingkang akeh nganti persasat kaya mendung ingkang bakal dadi udan ning negara Wirata. Lah kok dadi kowe malah nyebut yen to aku disumpah dening wong Wirata, aku disumpah dening wong atuaku lan aku disumpah dadi jiwaning prajurit. Ngono ya ngono ning aja ngono, aja waton bisa muwus. Wong wani iki nganggo duga-duga ora sak karepe dhewe. Yen to aku maju ngadepi prajurit padha karo aku soroh kuwanda, padha karo aku soroh nyawa. Yen to aku soroh nyawa banjur kepiye kahanane adikku Tan Wuruka bakal dadi putri boyongan. Coba pitungen. Kowe aja waton bisa ngucap. Kaya jawatul bisa nyacat ning kowe ngulina ngilu karo kahananmu dhewe. Raden, menawi cara kula sak mangke paduka mboten perlu tinggal glanggang corong mlayu. Upami paduka gugur wonten ing pabaratan nang asma paduka harum. Asma paduka badhipun imun-imun dhateng sedaya para kawula sak negari Wirata. Bile Wirata kagungan wujudipun kusuma bangsa ingkang wantun bebila dhateng negarinipun. Mboten wujudipun satra ingkang wantun tinggal glanggang colong mlayu. Nyuwun mangapunten Raden. Menawi sak mangke paduka badhe kepareng nilar dhateng negari Wirata, Prahatnala ingkang nderek wirang kula nderek isin. Ing atasipun kula menika abdi. Upami kula menika dipun keparengaken lan dipun paringi palilah dening para pundhen negaring Wirata, kula sagah nadyan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna Prahatnala sagah depani negari Wirata supados kinarya conto lan kolco benggala dhateng para satriya-satriya ingkang boten temen dhateng jiwa kasatrianipun Raden. Kok wani ngucap kaya ngono apa kira-kira wani maju ning pabaratan. Menawi mboten pitados monggo dipun buktekaken. Paduka Raden kula aturi nitih wonten ning kereta perang negari Wirata kula ingkang badhe ngusiri. Pranala wonten dawuh. Wah. Saya kecomang deleming andar-andar ngendhukur ucapmu. Apa rumangsamu ngusiri kretane wong perang kuwi gampang? Kuwi dudu kusiring pangupa buga nanging ngusiri wong perang. Apa mbok kira gampang? Nyun pangapunten, sekedhik kathah kula nate dipun wulang dening guru kula. Gurumu sapa? Inggih menika Sawarga Raden Janaka. Mila paduka Raden Utara sampun ngantos adri. Kaprigelanipun ingkang abdipun Prahatnala nalika kula nampi panggulawenthaing Raden Janaka Sawarga. Kula sampun wasis anggenipun nglampahaken kendali ning kroto Raden. Aja waton bisa ngucap lan aja mung kandheng ning pangucap. Ayo tak kanthi manjing ana ing telenging kereta Kiai Garuda Yaksa Pranala. Kalukon aku ning lekas. Thank you.
lancar. Ong tinon ler kakonang surem soro titan badang kasoran bacaring purna mengge kono dasari mongso katigo ing jumeneng aglah wonten ing madyaning kereta perang Kiai Garuda Yaksa kereta pusaka negaring Wirata kedhep tesmak nenggih Raden Utara Mas Pausaken lampahing Madyabala ingkang pindha alun gegulungan nalika semanten saya dangu katingal riwing ing mijil saking pelarapan kacihna bilih estunipun miris Sang Utara nyumurupi lampahing para Madyabala mila arsa mandhap saking kreta anjlok saking kreta arsa lumajar tanggap Sang Rahadnala cinandhak rikmaning Sang Utara den larak wani kagiat putra ing Wirada wau. Maning jajalanan panjal maning iblis cetha kowe abdi ingkang ora ngerti tata krama ora ngajeni karo bendoro anggep apa kowe nganti nglarak karo Utara nganti tiba saka kereta Wranala. Nun mangapunten Raden, kula ngertos bilih paduka badhe tinggal gelanggang colong mlayu ajri lan lampahing perjurit ingkang kathahipun 10,000. Kula nyuwun mangapunten kados menapa wirangipun Wranala minangka dados kusir. Kula menika ngusiri senopati negaring Wirata teka dering abenajeng kalian mengsah paduka sampun badhe mlajar saking pabaratan. Ateges sami kemawon jengan dika Raden menika sampun boten sagedipun ajengaken minangka dados senopati. Upama aku ra gelem dadi senopati kuwi areng apa? Upama aku ra gelem dadi senopati kuwi areng apa? Mergo aku sing iman karo uripku. Raden, nyun mangapunten. Gesang menika wonten ingkang peparing mriki panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Kenging menapa paduka ngeman dhateng gesang? Nyatanipun pejah gesang menika gumantung dhateng panguwasanipun Kodrat. Saged kemawon panjenengan boten mangsah perang ewa dene keparenging dewa cinuntel dumugi semanten yuswanipun Raden Utara. Menawi menika badhe sewu jalaranipun anggen paduka badhe tilar donya. Nanging nadyan Gusti dereng maringaken panjenengan majeng ing pabaratan. Gusti dereng maringaken jengandika Raden menika sedo. Nadan kinaroca ing gegaman panjenengan boten badhe sedo. Ora sakukian gunung tanpa gunung. Ndleming andar-andar ngendhukur ucapmu. Nyerweteh kaya bedhek sewu. Nebo pategalan. Wose aku arep lunga saka pabaratan. Sakmenika ngaten kemawon. Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Piye? Cangkemmu muni piye? Panjenengan dados kusir, kula ingkang dados senopati. Aku kusir, kowe senopati. Inggih, kekuatanmu ki sepira Wranala? Kekuatanmu ki sepira? Saiki ngene, kowe kena dadi senopati aku tak ngusiri karo kowe, tak anjing kok nang pabaratan. Maton kowe iso ngalahke putra Wirata. Kowe iso ngalahke Wrak Utara, kelakon kowe tak angkat dadi senopati Wranala. Nyuwun pangapunten menawi kula lancang kalian paduka Raden Utara. Thank you.
matur tenon ning mase Thank you.
ingsun priyaten waspokong sekarnyo om nuwun amit pasang kaliman tapi tinebine ngilo duni dumawaing nawang tuwang sinuhun ingkang paman tadah padono nggir dosa menapa ingkang badhe kula sandang ingkang abdi kepatihan nyuwun mboten badhe suwala sedaya lampahan ingkang rayipun dursasana menika awit saking kiranging kawigatosanipun ingkang bapa ing kepatihan satemah kateman mekaten lampaning kedah sinandhang dening anak kula ing Banjar Jungut ing mestenipun rayi paduka mboten kedah medal saking pesanggran Watu Gajah nanging amargi wayanipun ingkang bapa ing kepatihan satemah jalari ingkang rayi gugur wonten ing madyaning Tegal Puru sinebit sebit dening pun Werkudara nuwun sewu nggir kalepatanipun ingkang bapa ingkang mekaten menika upamiya saged lan wonten palilah dalem nedya kula tambak mawi pejah gesang kula nuwun sewu sepisan malih ingkang bapa ing kepatihan nyuwun pangapunten nggih anak Prabu Ngastina jagat dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngora upama kula matur pangapurane Duryudana wis entek. Pangapurane Duryudana pun telas. Terus saniki ajeng kepripun? Kula tak takon karo sampeyan, sampeyan ajeng pripun? Nek mung cukup ngakoni keluputan kaya ngoten mawon bayi wingi sore iso ngucap jaragan kabeh wis kebanjur. Sampeyan ora iso ngrasake kaya sing kula rasake. Naliko biyen kula nyawang akeh ing Senopati, akeh ing Ratu Suruhan liwah berjurit sing wilangane boten kantenan. Jroning ati kula wis ginambar cetha nek Kurawa bakal ngukup kemenangan jroning Bratayuda. Kula bakal nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi batang. Pandhawa bakal tekaning pati wonten sak dhuwuring bangken ing berjurit sing do mbantu kalih Pandhawa. Ling suwe-suwe dangu-dangu kegambaran kaya ngoten wau pun kabur ilang musna malah saniki wis ora iso kula gambarke peteng dedet lelimengan mboten namung angen-angen kula sing pun peteng nanging kalebet mripat kula kaya wis ora weruh marang kiblat kabeh wis kuwur bali wuring budi wiwit sedane Hyang Bisma kula isih duwe pangarep-arep ngukup kemenangan mergo kula duwe kapercayan Hyang Bisma anggenipun madeg suraning driya menika namung kangge abang-abang lambe niku kabeh kula wis weruh ning bareng boko siji Senopati Ngastina kadang-kadang kula boko setunggal sami pejah anak kula Lesmana ingkang kantun piyambak menika Dursasana dipun sebit-sebit dening Werkudara pangarep-areping Duryudana wis musna wis ilang kegayuan kula saniki mung kaya wong ngimpi mung kari ngenteni tangine nggone turu nek wis tangi bubar ambyar mbuh menyang endi parane
jebul pengangan-angan meniku mboten selaminipun kababar dados kasunyatan. Sampeyan-sampeyan ajeng bungen dika napa? Ajeng domong napa? Kula caosi wekdal supaya sami ngrakit ukara nata basa supaya iso ngenaki dhateng atine Duryudana. Arep kula jane wis ngerti nek kabeh mau mboten ajeng wonten nyatane. Kula wis kewawogen, kula wis kewaregen pengendikanipun ingkang sampeyan jenengi lenggah wonten ing pesanggrahan. Kula wis nganti kewawogen mangan rembuge sampeyan sing legi eneng arep nanging pungkasane amung pait sing kula rasake. Dulur kula wis mentek paribasane napa sing ajeng mangaturke kalih Duryudana. Nuwun sewu nggih. Boten wonten atur ingkang trep kejawi namung pasrah sedaya kelepetanipun ingkang bapa ing kepatihan. Dene kula ngantos mboten migatosaken dhateng ingkang rayipun Dursasa nanggenipun medal saking pesanggrahan Watu Gajah. Satema ingkang rayi gugur wonten ing pabaratan nggir. Nek sampeyan kula patrapi paukuman napa kabeh wis rampung. Nek sampeyan kula pidana upamane kula pidana pati. Napa adhi kula, anak kula ajeng urip meneh. Niku dudu gunemane wong tuwa. Niku dudu gunemane wong gerang. Ning niku ucape wong sing wis kentek aneng akal. Ucape wong sing wis wegah ngulir budi ngasah pikir. Nek bab perkara pati urip, kabeh kula pasrahke dhateng sing murba jagat. Niki jagat ing peperangan, anane mung menang apa kalah, mati apa urip. Ukara niku wis nganti brebeg kuping kula. Mula yen ana patine prajurit Senopati menapa dene kadang kula kabeh mau jatine ati kula wis isa nampa. Ning kula niki menungsa lumrah, sapa wonge sing ora ketaman rasa susah yen kelangan marang sedulur utawa kula warga. Kula kinten kabeh bakal nglakoni sedaya sesa-sesa nggone ngrasakake. Dina niki kula wis kelangan kadang kula warga sing do mati ana peperangan. Kula mboten ngarep-arep sami pasrah bongkokan ngaturake keluputan dene dados jalaran patine Dursasana lan liya-liyane. Ning sing kula enteni amung kesaganipun para-para ingkang sami sumanggem lan semagu dados bebetenging Duryudana. Loro wirang tatuning ati kula niki entuko pepulih. Saora-orane kula iso nyawang salah sawijining pendhawa kudu ngatang-atang dadi batang dirubung singgat ana Tegal Guru Kasetro. Niku sing kula ajeng-ajeng rino pantraning ratri. Hendra ingkang puspita harum. Kasiling samirana mri. Sesaning Ubathara wayah Bathara jagat kula nuwun sewu nggih. Nuwun sewu dening Kang Rama Mandaraka sumelo atur Rama Prabu kados pundi. Estunipun sekawit kula mboten wantun munjuk atur dhateng ngersanipun anak kula ing Ngastina. Katingal sengkel ing penggalih ingkang mekaten kuwatos sing manah ing Rama menawi ngantos atur kula malah nampung bebutek penggalih paduka anak Prabu. Nanging sareng wonten pangandika paduka bilih paduka ngajab lintuning pepejah saking para Pandhawa. Mila lajeng ingkang Bapa Mandaraka sumelatur awit kawis tingal tasih wonten gumreget miwah gumregaing raos anggen paduka nyabrang dhateng peperangan menika. Raos kula ingkang sekawit sampun mupus bayu kang tapis. Ewadene dinten menika kadidene tanduran ingkang katerak ketiga ngerak dumadakan wonten Jawa dres katingal badhe semi. Nggih.
Ing mriki pun bapa mboten badhe matur kathah-kathah ngelantur anggenipun tutur-tutur amargi menika sampun mboten wonten ginanipun caranipun tiyang lumampah. Kebentoking jurang jero mongko sampun mboten wonten margi kinarya menggo. Inggih kedahipun saged nglangkungi dhateng jurang menika kala wau. Nanging sampun ngantos dawah. Anak Prabu ngertos. Nggih, kula saged mangertosi. Kula ngraosaken kados pundi raosipun kecalan kadang ingkang gugur wonten peperangan jeringkang Rama sampun nglampahi. Bangebange raos menika kados kaya nedya males dhateng loro wirang miwak males, Pak Males Pati dhateng ingkang mejahi. Menika sampun samestinipun kamanungsanipun mekaten. Inggih. Wondene wonten peperangan menika raos ingkang kados mekaten menika mestinipun kedah tuwuh. Mesti kedah tuwuh. Wonten madani peperangan tiyang yang kepingin males loro wirang males pati menika kedah tuwuh. Menika tegesipun tasih wonten gregeting manah. Kedah wonten nggih. Menawi namung nampi ngaten kemawon mboten badhe kelajeng peperangan menika mboten badhe kelampah. Mila raos paduka ingkang sampun paduka dawuhaken bilih sinten ingkang sembodo damel sirnaning Pandhawa sak mboten-botenipun setunggal peranganipun Pandhawa kudu ngatang-atang dadi batang menika dados pamecut panyeblak ing kasantosan anggen paduka badhe tetep nyabrang wonten ing perang Tegal Kurukasitra menika. Nggih. Kula mboten ajeng kendu. Kula mboten ajeng mundur kahanan wis kebacut kaya ngene. Kanggone Duryudana yen menang ya menang. Nah yen ludes keles tanpa sisa. Hajeng kula lakoni. Tinimbangane kula urip nanging kudu nganggo ganjel sastra wiranging sedulur. Peda menapa kula urip namung dipun hias dhateng sesaminipun Nalindra. Kula namung dipun pepoyok. Kula namung dipun cacat luwung modar ning Bratayuda. Kula mboten ajeng getun dhateng lelakon kula. Mula nek pancen pun boten wonten sing saguh gawe patine Pandhawa. Dulur kula, anak-anak kula, ajeng kula belani. Kula ajeng nyangking sirahe Pandhawa lima dina menika. Kula tugel gulune kabeh supaya menang Duryudana madaning Tegal Kurukasitra. Mangrimiyen, Ger. Kula pitados, kados menapa keberananing penggalih paduka anak Prabu kula saged ngraosaken namung nuwun sewu. Sedaya saged rinembakan ti taliti sampun ngantos kesluruh margi ingkang kliru. Nggih. Menawi tanpa petang upami paduka mangke majeng wonten ing peperangan namung gegaran keberadanging raos kula kinten boten badhe saged angempakaken aji jaya kawijayan kanthi pertitis tundhonipun namung badhe swara pejah. Ngemuti andel-andeling Pandhawa ingkang nyata limpat ing samukawis. Mila monggo sameneika rinembag kanthi sae sinten ingkang sagah minangka senopati netepi kesagahan hanjabel gesangipun Pandhawa mboten ketang namung sajuga kados dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Nuwun amit pasang kaliman tabib. Tinebena ing ladeni dumawaing tawang tuwang yayi. Gagang Prabu Karna wonten dawuh menapa? Klilan ana ingkang raka ing awangga semlatur paduka yayi. Nuwun sewu. Mboten nama ingkang raka badhe ngawrat-awrati penggalih paduka yayi menika mboten namung sedaya ingkang kula aturaken dhateng paduka yayi menika dapur panglenggana manahipun ingkang raka ing awangga. Anggenipun ingkang raka dereng saged anetepi menapa ingkang sampun dados kesaganipun ingkang raka. Wiwit nalika kula lampah cidra ing wanci ratri ngedali senopati wonten ing Kurusetra inggih senadyan sampun saged damel sirnaning anak kula Gatotkaca nanging jebul. Sedaya kala wau kedah mawi pitumbas guguripun kadang kula pun dursasana. Mila yayi, ngemuti dhateng sekawit ingkang raka ingkang sampun sagah magun suraning driya majeng wonten peperangan. Mila dinten mangke kinarya nglunasi dhateng sedaya kesagahan kula wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana ingkang raka ing awangga klilanana madeg senopati nedya nggancaraken gegadanganipun Yayi Prabu Duryudana anggenipun kumacelu mersani setunggal peranganipun Pandhawa pecah wonten peperangan. Syukur bagi Pandhawa gangsal saged kula tingkes. Kula kinten namung mekaten sura manggen paduka saged kanthi kalejar penggalipun saha saged ngraosaken lunas piutanging para Pandhawa dhateng paduka Yayi Prabu krana guguring kadang miwah keluarga menika Yayi Prabu. Yayi Prabu ing ngastina Ratune Ratu Utama
pati-pati linu. Pranayaka Tiasraharjo Panagare Becik-becik Parandene Tandati Taliaseng Kolo Bendu Malah Bangkit Mangkinan Dotro Rupi tokang ribeti Ong Ong Koko Prabu Kadangkulo Koko Prabu Karno Namung Paduka Surya Kepajaring Manakulo Kados lumampahing wanci peteng kebabak Obor sayuto biar padang terawangan rausing manah Dupi midangat kesaganipun paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinten malih ingkang kedugi ngasoraken para Pandhawa kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ngawungku. Kula pitados Pandhawa mboten badhe saged unggul mengsah jengandika Koko Prabu. Sampun saged kula temtokaken menawi paduka jumeneng senopati Pandhawa temtu badhe pecah wonten majaring pabaratan Koko Prabu. Yayi Sampun kesesonan tak akan sewiji-wiji ingkang dereng saged kelampah. Namung ing ngoroko ing pangawangga ing pangesti mboten badhe damel cuaning penggalih paduka Yayi Prabu Ngestina. Rama Prabu Mandaraka kados pundi menggah pemanggih paduka Rama Kyai Mandaraka. Mangga riyin. Menawi anak kula ing ngawangga Karna sampun sagah mekaten mesdanipun ingkang Rama namung jumurung ing karsa kemawon nggih. Jalaran Estunipun boten geseh kalian rantamaning manahipun ingkang Rama ing Mandaraka bilih. Inggih namung anak kula ing ngawangga ingkang sembodo anapaki kridhanipun para Pandhawa. Namung semanteno dereng saged kamiyos sing ngatur amargi mbok menawi wonten keparenging kalih paduka anak Prabu handhapuk senopati sanes ewadene sampun wonten kesagan saking ingkang kawogan ingkang bapa jumurung sedya kula nayugyani nggih. Matur sangat kenging panuwun ingkang tanpa pindhan. Namung semanteno lajeng sinten ingkang winarya senopati pengapit. Jernyatanipun Kakang Prabu Karna ing ngawangga sampun sagah madeg senopati. Paman Arya wonten dawuh nggih Rana Prabu. Peranganipun kadang Kurawa sinten ingkang pantes minangka dados senopati. Kejawi namung kadang paduka inggih menika pun Durgandha Sena ingkang sagah minangka dados senopati pengapitipun nalindra ngawangga anak Prabu Karna. Kadang kula Durgandha Sena kati balana sowan wonten ing pesanggrahan nopo ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan ngados-ados sampun kados lari-ali paman kloso jenar.